Iki persiapan ulang tahunnya Mbak Cinta ya. Kita vlog. Tunggu acaranya sih guys. Acarane apa kae? Tak delok sik acarane. Telepone sik. Oh, Mbak Cinta. Oh, gila. Selamat ulang tahun Mbak Cinta. Mbak Cinta ulang tahun. Oke, siap. Mangga tak review, guys. Iki menune. Menune iki, guys. Iki wong-wongane tak review nih. Halo. Happy birthday. Selamat malam, guys. Iki asli wong Melayu, guys. Wong Melayu ya. Iki. Iki, guys. Ayo. Sing ngenteni. Carane selak liya. Bolo-bolo, heeh. Mosok ngejak ngeteri undangan nek. Ya, biar nek selawatan iki. Ayo coba Rono gede aku tak nyotek itu. Pakai selesai itu. Kabeh disoteng tuh. Ya. Iki. Kayak celuk to kul. Lha wong wis ngono lho. Lo demi tedung kopi. Iki lho ya aku kowe gede tak video, guys. Lo demi tedung kopi. Video gede tak video, guys. Ngono. Jangan lupa ya untuk subscribe untuk vlog Gembleh gitu ya. Pro Gembleh. Ngelu. Vlog Gembleh. Oke, vlog Gembleh. Pro ngelu. Kilo. Kok kan obat iki. Iki acarane ndang selawatan, guys, ndang live ya. Waduh lho kok. Tak gandengno karo sing lanang ke lho kok tak gulung. Gendang bawa awak. Gak sing omah kulon kono. Sing di acara iki lho. Iki, guys. Ulang tahun. Ya. Kan nek gak situ harus Pak Aji. Wis Gowone. Mergake sing biyen turunane sing lanang ngono kuwi lha iki wedok arep Oh, Warnane lho. Super penghasilannya 1 juta sehari iki. Weh per bulan melebihi CEO. CO Dogopet. CEO. wis. CO Dogopet ki no. Sing penting masuk UMR ya wis lho. Ki sing ngenteni. Iki persiapan ulang tahunnya Mbak Cinta ya. Sendalnya dek, Dek. Kita vlog. Tunggu acaranya sih, guys. Iki wis padha teko. Oh, iki sudah datang iki. Kayak acarane makan terus. Dari makan. Dungkopet itu bukan los mangan terus, guys. Yes. Oh, mangan. Iki karo godhong disiapno lho. Iki romake. Kurang beda. Lho. Di persiapan ya. Di persiapannya ini Kamu di sini ya? Kamu di sini ya? Mama nanti nggak tidur. Iya, tapi kamu di sini. Iya, RW
Ini hari Ahad ya, malam Senin. Pas enek acara guys ya niki, sholawatan. Vlog Gemblen di kampung sholawatan kok nanti malam. Iki mang no. Cek persiapan nih belum. Ndang siapno. Ah, iki menune wis disiapno, belum. Sing dibangun apa Pak ya? Wis Areng deh. persiapane wis. Persiapane iki. Anak sing padang, kene dipadangi golek sing peteng. Cek ditoto guys. Anu. Kita berdoa bersama ya guys. Belum. Wes ndang. Wes. Ya. Wes. Nah, iki ya wis. Wis mulai iki. Ini iki guys. R4 bro, makan mulu. Mangan terus los. Makan mulu. Los. Mangan terus pokoknya. Ini iki guys. Di soy bangga. Rukun. Wis persiapan iki. Rokot. Ngerokot, lebaran di keropot. Ini guys. Ini guys. Bagian ngelung-nung ini. Guys. Selamat malam guys, jumpa lagi dengan vlog Gemblen. Untuk hari ini kita ada acara makan bersama. Terong bakar bro. Asli produk di Kayak mari nak Daud guys. Astagfirullahaladzim. Keplek, bro. Jangan lupa tap-tap layar dulu. Gila guys. Jangan. Los. Jadi nuk-nuk-nuk. Jadi nuk sopo. Kasih tak buka Ini ki guys, desa ini ki guys. Ini lho guys. Desa ini ki guys. Halo. Ya. banyu kan gedung. Nasi bolo, nasi. Nasi ini tumpang godong. Ini ki guys.
Jangan lupa pantau terus untuk vlog gameplay ya biar tahu upload. Upload terus pokoknya iki di losno. No. Wis siap. Cek ditoto, guys. Ya Allah. Iku mari nek wis ditoto ngene digani dimangan bersama. Makan bersama. Makan bersama. Terone Mbak Wi. Terong nanti terong. Iya. Kono sing kulon gong ke. Halo, Ki. Alah. Padha ae wis selada. Iki ora kurang apik, memang kepane. Kayak ngono lho jero kolam lho gak banyune. Gak nyolot. Beh, ro dhewe guys menune iki. Masakan Masalah jen ra umum. Yang kul. Awakmu kul deng anu nggowo anu meng. Wis ta. Beh, iki lho guys, jan. Ngene iki guys. Produk desa ya. No. Wes. Produk Indonesia iki. produk desa, Bro. Produk desa, guys. Lha ngene Mas Mat. Gimana to? Apa? Mati ra mangan. Gabung. Wes. Ilat-ilat budul ya ora gunung ngene iki. Ayam apa-apa. Ala padha ae. Ya ning apa-apa, sementing anggere gak dieteh-eteh bubar ya wis. Iki cek anu iki, guys. Cek pengenduman lauk pauk wae to. Nasi lauk pauk wae didum cek. Pembagian cek pembagian lauk pauk wae to. Mari. Ki sembandegan iki lho, iki lho. Biar tambah semangat buat konten ya, guys. Ngono lho. Lah sing dibakar mengke enak. Lah kayak kok wis mangan ke piye kayak kula dhewe kayak tak zoome kayak paling kok wis mau mangan dhewe iki lho wis kok wis mau mangan. Iki ngguri iki. Lah kok kok wis mau mangan dhewe kayak piye maksudnya kayak? Aduh. Kok wis mangan kayak. Orang didungani kok wis mau mangan kayak piye kayak? Kayak kalau kulon dhewe kalau wis mangan guys. Indra rambanane kok ngono. Di rambanane sing urung ki. Ini kalau jan sadune kaya ngene lho guys. Jan sadu. Wis ngene iki lho. Nah, wis sadu. Yo, wis sadu. Iki sapa iki? Sadu. Wis telah engko. Lah. Engko tamu lamul Kene sapa. cek nyoteng dhek. Iki lho kan nunggu ning tengah lho. Sadu. Iki. Wis kono sembarang lah. Ya wis kono lah. Sadu lah. Wi jatahe guys wi, jatahe. Jatahe wi. Wis. Wis. Hah? Wis. Piro Mat we? Wis, samono ae wis. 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 Ayo Ojo guys. Aduh guys, ki lho tak zoome ki lho jatahe sing lho lha iki lho. Terong tahu tempene. Be, yo menene cowah masyaallah. Ya. Wis, dan didungani. Wis siap kabeh guys ya. Wis persiapane wis siap kabeh iki menune ngene kabeh.
Oh, ulang tahun. Di sing ulang tahun tak sepilih sih. Oh, sih tak sepilih iki lho sing duwe kajet. Iki sing duwe kajet, guys. Lah, iki Mbak Cinta es. Iki sing duwe kajet ya. Wis. Apa ya tak mangan tahu ae. Wis. Memang sing duwe kajet. Wis langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala anbiya wa mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Para kanca-kanca kabeh mawon mriki kita sangat makempal dalam keadaan selamat, sehat, lancar, rahmati Gusti Allah. Nah, acaranipun sepindah tasahuran ulang tahun cara wong sakniki niku. Tasahuran tansah kita diparingi selamat, sehat, lancar. Diparingi rezeki sing barokah, khususnya pun anak kula cinta. Mugi-mugi sedaya mawon saged angsal anugerah kenikmatan dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Hadiniyah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi'ul majidah. Ya rabbal hamdu wa ma yanbaghi li jalali wajhika wa 'azim sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina min jamil ahwali wal afat wa taghfiruna biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha bi jamil sayyi'at tarfa'una biha ala darajat wa tuballighuna bi aqsal fayad jamil khairat fil hayati badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa natata minan nar wa afaidal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana innaka rahmah fi hadayil thawab. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah. Tas izin ridho panjenengan ya Allah. Sedaya menika ya Allah tansah pinaringan keselamatan ya Allah. Tansah pinaringan keselamatan ya Allah, tansah pinaringan keselamatan ya Allah. Tansah pinaringan kesehatan, kelancaran, so paringa rezeki yang barokah kersane Gusti Allah. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah. Namung dumateng panjenengan ya Allah, mugi-mugi sedaya kemawon ya Allah tansah pinaringan keselamatan, kesehatan, kelancaran, so pada rezeki yang barokah kersane Gusti Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana warhamna kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa subhanallahi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Pun monggo dawiti. Guys. Saiki mangan guys. No. Mangan guys. Mangan. Mulai. No ya. Tuh, wis. Mupeng isuwe mupeng. Guys ya. Nang fatahna la sarikala kucing iso. Wis. Mangan. Ya.
Terima kasih yang sudah menonton untuk vlog Gembleh. Jangan lupa bantu opo kono lah biar tambah semangat buat kontennya ya. Ikuti terus, pantau terus vlog Gembleh biar tahu upload selanjutnya begitu. Terima kasih ya yang sudah menonton. Terima kasih. Kita makan dulu guys.